Raga di dia, pikiran mah di mana ya? Hey, ada pelayang. Hey, asik, di Gameboy dulu. Asik. Bodeska Production. Ayo bos Bandung, bos Cinere, bos Travel. Solo yuk. Pak Lurah. Bulan, ayah. Di atas ah. Yuk konco ning gesek gembira. Gembira. Alera-alera banyune segara. Banyune segara. Ae. Anglia numpak perahu layar. Endino minggu keye pariwisata. Alon daune wis dengar piak-piak banyune tinelar ora jemu-jemu karo mesem-semengui hilangake rasa luka lesu ake jemula jebuluwi sore Alah. Tegelopo kayaken ngawe-awe prayogane bede bali wae ngetene sesuk-esuk kumandang nyambut gawe. Bangga kanggo Bos Repo diawali, aduh Bos Repo diawur. Hey. Bos Travel. Ayo Mama Hajar. Mimi Hajar dipasen ongkosnya, Mama Hajar. Asik. Cak. Diserele. Ayo Jos. Tete Santi. Ayo buat Mimi Hajar terkasih. Bos Repo. Mama Hajar. Mimi Hajar terus. Yuk konco ning gesek gembira. Gembira. Alera-alera banyune segara. Lagi. Banyune segara. Anglia numpak perahu layar. Perahu layar. Endino minggu keye pariwisata. Terima kasih. Alon praune wis rengang piang-piang banyune tinelar ora jemu-jemu karo mesem-semenguyung. Lagi rasa luka lesu ake jawel mas jebuluwi sore leti kelapa kayaken ngawe-awe prayogane bede bali wae ngetene sesuk-esuk kumandang nyambut gawe. Goyang lagi. Dina Nada. Untuk ada Ayo bos semuanya. Bandung, bos Cinere, diawur dong ah. Asik. Aye. Mangga Abah. Atur nuhun. Bos Repo lagi. Asik. Dikodok-kodok ah. Mama Hajar lagi. Yuk konco ning gesek gembira. Ise gembira. Alera-alera banyune segara. Banyune segara. Anglia numpak perahu layar. Perahu layar. Endino minggu keye pariwisata. Alon daune wis dengar piak-piuk kodok deui banyune tinelar ora jemu-jemu karo mesem-semenguyung hilangake rasa luka lesu hake jawel mas jebuluwi
sepali wae ngetene sesuk-esuk kumandang nyambut gawe. Mama diawur-awur Allah. Boleh dong, mau dong Asik. awur-awur. Keluarga besar Cinere. Buat bos rival. Mau Gak nambah nambah lagi? Mama? Udah? Atas. Terima kasih. Oke.